صحابته والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين والمصنفين والعلماء العاملين، ونخص خاصة تامة إلى حضرة سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني، سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي، شحب الحاشن الشاذلي، شحب هودن النخشبندي، سيد أبي العباس أحمد التجاني، الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، شعري بن عبد الله بارس، والحبيب عبد الله بن علوي الحداد، سيد بكر بن عبد الرحمن السقف، سيد علي بن أبي بكر السقف، الشيخ أبو بكر بن سالم العلوي، وجميع أولياء التسعة الذين بلغوا الدين، وخصوصا الشيخ شريف هداية الله سنن من جاتي جربا، شيخ بكر وشيخ ذات الكهف جربا، شيخ صمد الله مقوسا جربا، مولانا سلطان حسن الدين بطن، شيخ عبد المحيي Pamijahan, Syekh Pandai, Syekh Abdul Habib, Husain bin Abi Bakar Al-Hamdul Sebab Batang Pangeran Raja Muhammad Pangeran Muqayyim Ki Muta'ad Ki Kriyan Ki Abdul Jamil Ki Muqtadir Ki Nawawi Banten Ki Salih Darat Semarang Ki Khalil Bangkalan Ki Hashim Ash'ari Ki Abbas Ki Adas Ki Ilyas Ki Akyas Ki Ahmad Zaid Ki Ahmad Syatari wa jami'i ulama'i sarang lupang jami'i Zirboyo wa jami'i ulama'i jami'i ulama'i Butuh Pesantren jami'i ulama'i bertapadaku dan bertapadaritan nakhusu khasatan tamatan ila hadrati Kiai Al-Hajj Abdullah Ma'sum Jauhari, pendiri Pagar Pusat Taufiqli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala
Fadailu suratul qadar. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qara'a suratul qadar u'tiya thawaba man shoma ramadhana. Man utawi sapane wong iku qara'a lamun maca sapa man suratul qadar ing surat al-qadar. Barang siapa membaca surat al-qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr ila akhirih. Barang siapa membaca surat al-qadar u'tiya mangka diparingi sapa man thawaba man shoma ing ganjarane wong kang puasa sapa man Ramadan ing bulan Ramadan.
al-qadar di salat fardu nada munadiyan. Nada mangka bakal undang-undang sopo kang undang-undang munadiyan hal undang-undang ya Abdullah qad ghufira laka ma madha min dzunubik. Maka akan ada yang berkumandang ya Abdullah wahai hamba Allah qad ghufira teman-teman wis diampuna lakakan wis sira apa maupun dosa-dosa madha kang wis keliwat apa min dzunubika saking pira-pira dosa nira fastanif mangka amrih ngawitana sapa sira amal ing amal. Jadi siapa membaca surat Al-Qadar di salat fardu maka akan disampaikan ya Abdullah Allah telah atau sudah diampuni segala dosa-dosa yang telah lampau. Waruwiyalan diriwayatakan an Muhammad bin Ali bin Husain Al-Husain dari Muhammad bin Ali bin Al-Husain bin Ali radhiyallahu anhu. Berarti ini Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali dicicip enggak ada buyut cangga radhiya muga-muga ridoni sapa Allah Gusti Allah anhum sang sakabehane mau annaustuhune Muhammad bin Husain bin Ali bin Husain mau ku kala ngendika sapa Muhammad bin Ali bin Husain manutai sapane wong ku qara alamun maca sapa man inna anzalna fi lailatul qadr yajri mangka bakal lumaku biha kelawan al-qadar apa sautuhu apa suarane siman kana ana sopo siman mau kasyahiri. Ya Allah, ini bukan yajri, ini yang paling pas itu yajharu biha sautahu, ini yang paling benar. Kayaknya teksnya. Yajharu halim banteraken sopo man biha kelawan inna anzal banteraken sautahu ing suaranya atau memang ya artinya kalau memang benar ini yajri redaksinya ya benar-benar dibaca gitu, suaranya dikeluarkan. Kana mangka anak sapa maniku kasyahiri kaya wong kang menghunus ya, menghunus bisa pihi kelawan pedang siman fi sabilillah dalam dalane Allah. Orang yang membaca inna anzalna fi lailatul qadr dengan dia mengeraskan suaranya sebagaimana laksana orang yang menghunus pedang fi sabilillah dalam dalane Gusti Allah. Wa manutai sapane wong iku qara iku lamun maca sapa man ing al-qadar sirran kelawan. Kalau melihat di kalimat selanjutnya sini sirran berarti tadi yajharu. Sirran kelawan pelan-pelan. Kalau tadi membaca al-qadar suaranya dikeraskan ya, maka dia laksana orang yang menghunus pedang dalam rangka untuk berjihad fisabilillah. Nah sekarang waman qara'aha sirran barang siapa yang membaca surat Al-Qadar cara pelan-pelan, pelan-pelan, kana mangkana sapa maniku kal mutasyahhiti kaya wong kang wong kang berlumuran, yang lumurahken. Mutasyahhid kaya wong kang lumurahken bidamihi kelawan dare siman fi sabilillah dalam dalane Allah. Sana orang yang berlumuran darah akibat dari terkena senjata ataupun terluka ketika jihad fisabilillah. Wa man utai sapane wong iku qara alamun maca sapa man ing al-qadar 10 marratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Barang siapa membaca surat Al-Qadar 10 kali, maha mangka bakal nglebur maka muhya mangka bakal dilebur anhu saking siman opo alfu dzambin opo 1000 dosa min dunubihi saking pira-pira dosa iman. Siapa membaca Al-Qadar 10 kali maka akan dilebur 1000 dengan dosanya min dunubi. Wa man qara'aha mangka utai sapane wong iku lan utai sapane wong iku qara lamun maca sapa man ing Al-Qadar hina yusafir dalam nalikane lelungan dadi bepergian baca surat Al-Qadar. Tentu bepergian yang diperbolehkan secara syariat. Bukan bepergian yang maksiat. Bepergian maksiat terus baca ini yang basah. Janjian apel maca surat Al-Qadar bepergian. Basah Al-Qadar. Wahina yakhruju lan ing dalem nalikane metu sapa man min baitihi saking umaiman. Keluar dari rumahnya fa innahu mangkastuhune kelakuan iku fa innahu mangkastune siman iku sayarji'u mangka bakal balik sapa artinya bakal hilang.
Insya Allah dia akan kembali lagi lah, artinya enggak selamat, artinya selamat. Wa man utai sapane wong iku qara alaman maca sapa man ing surat al-qadar fi su'udil jibal ing dalam naik gunung, climbing. Jadi kalau mau climbing ini ya, kalau mau naik gunung Ciremai baca surat al-qadar. Hila maka bakal dialang-alangi. Hila maka bakal dialang-alangi apa bainang dalam antara siman wa baina syaitan, dalam antara syaitan. Dia bakal keganggu. Naik gunung, climbing, terus yang mendaki kemudian baca surat al-qadar, insyaallah bakal kegodaan setan, kecuali dheweke setan. Waman utahi sapane wong karo alamun maca sapa man ha ing al-qadar hina yarkabu dabbatahu ing dalem nalikane nunggang sapa man dabbatahu ing kendaraane siman nggo motor mio, nah salah maka bakal turun sapa man saliman hale wong kang slamet, maghfurun tur hale wong kang diampuni. Maghfurun lah tur hale wong kang diampuni sapa lahu kadue siman. Waman utai sapane wong, insyaallah ya, betapa agungnya surat Al-Qadar sampai fadilahnya luar biasa. Kita naik kendaraan baca surat Al-Qadar, dia turun dari keadaan dijamin turun dari kendaraannya itu dalam keadaan selamat dan diampuni dosanya. Wa man utai sapane wong iku kata balamun nulis sapa man ha ing surat Al-Qadar wa syaribaha lan nginum sapa man ha ing tulisane mau. Barang siapa menulis surat Al-Qadar kemudian ya dituliskan dalam sebuah bejana ataupun gelas mungkin ya bejana, dan kemudian airnya diminumnya, fakaan nama maka kaya setune fakaan nama usyriba maka kaya diinumakan sapa siman bisyar bimail hayati kelawan inuman banyu kehidupan. Nulis surat Al-Qadar ning sijine wadah terus diiseni banyu yang mau diinum, maka kaya dia itu diminumkan air kehidupan. Waman utai sapane wong iku kata baikulamun Waman utai sapane iku kata baikulamun nyatet atau nulis sapa man ha ing surat Al-Qadar tsumma ghumisa thiyabuhu fiha. Nulis surat Al-Qadar, nulis Al-Qadar kemudian dimasukkan di air, tsumma ghumisa maka kari-kari dicelubaken opo thiyabu opo pakaiane siman fiha ing dalam ya wadah sing ana surat Al-Qadar. Jadi di khasiatnya kalau kita nulis surat Al-Qadar kemudian ya di tulisan tadi diguyuri air ya, dikasih air, lalu pakaian kita dicelupkan di wadah yang ada air yang tadi dituliskan surat Al-Qadar, lam yazni maka ora bakal zina sapa siman, maka ora bakal zina sapa man fiha ing dalem pakaian mu abadan ing dalem selawase. Jadi pakaian yang tadi dicelupkan di air yang tadi ada barokahnya surat Al-Qadar tadi, kalau dikenakan dia tidak akan pernah dia tidak akan berzina, ya, tidak akan pernah berzina dengan memakai pakaian tadi selamanya. Wa man utai sapane wong iku kata baik kula menulis sapa man ha ing Al-Qadar wa syaribah lan nginum sapa man ha ing tulisan mau sing ana Al-Qadar tsumma rasyaha. Nuli nyiprataken sapa siman ha ing banyu sing ana tulisan Al-Qadar fi musallahu ing dalam tempat salate man. Jadi nulis terus banyu mayas di samping diinum, terus banyu diciprat-cipratakan di tempat sholatnya. Ubilat maka bakal diterima opo sholate si wong allati sholat kang sholat sapa man ha ing allati. Yang sholat fiha ing dalam musalla. Abadan ing dalam selawase. Di jaminan sholat itu bakal diterima. Insyaallah. Wa man utai sapane wong ku kata baikula menyatet nulis sapa man ha ing Al-Qadar wa nudija lan
dilumura apa di ya pada diciprat-ciprataken apa mauha apa banyu sing ana al-qadar mau diciprat-ciprataken ala maridin ing atase wong kang gering au ala majnudin atau ing atase wong kang wong edan nyatet tuh mestian air barokahnya tadi diciprat-cipratan ya, dilumurin atau dipercik-percikan terhadap orang yang sakit atau orang yang gila bari mangka bakal waras sapa marid au majnun. Ya tentu kudu yakin, bakal beli yakin ya beli bakal mandi. Kudu yakin, coba ya barokahnya surat Al-Qadar. Lamun misalkan ana wong sing lagi sakit, terus dicoba ditulisakan surat Al-Qadar ning banyu mau terus maksudnya ditulisakan ning sijine tempat, wadah atau bejana ataupun piring terus atau gelas terus dipai banyu mau diciprat-cipratakan atau dilumurakan ning wong sing sakit. Barian. Ki masih perkataannya Sayyid Muhammad bin Ali bin Husain. Waman utai sapane iku akhoda iku lamun nyekeli. Ya lamun gejeli akhoda yang gejeli atau nyekeli binasiyati waladi kelawan ubun-ubunan anake si upong siman. Ngelus ubun-ubunan anaknya ya di gejeli. Tumma qara'a mangka kari-kari maca sapa siman ali ngatasé si walad as-surata ing surat Al-Qadar. Aro maka bakal ningali sapa man hu ing aro maka bakal ningalaken hu ing siman sapa Allah Gusti Allah fi ing dalem walad ya. Aro maka bakal ningalaken hu ing siman sapa Allah Gusti Allah fi ing dalem walad. Allah bakal ningalaken bocah sing mau diwacaaken surat Al-Qadar ning ubun-ubunane mau ditingali ma ing perkara yuhibbu kang seneng sapa siman hu ing walad. Jadi dia akan mendapatkan anaknya itu ya seneng tidak akan apa sing dikepengen ning wong tua iku ana ning anake. Bahkan di antara fadilahnya membaca surat Al-Qadar terhadap anak kecil yang masih bayi, kita diajarkan pada saat misalkan puputan ataupun akikahan kemudian dibacakan surat Al-Qadar. Nah, fadilahnya diantaranya anak kecil yang dibacakan surat Al-Qadar, maka insya Allah dia tidak akan berzina selamanya. Barokahnya surat Al-Qadar. Arahullahu fihi ma yuhibbu, maka Allah akan memperlihatkan pada pribadinya si anak itu sesuatu yang disukai. Jadi dilalah lamun cara bahasa dijetilaken bocah ya. Jadi lamun deleng anak bocah cilik nyetilaken berarti pernah diwacakan surat Al-Qadar. Kan ada ya anak kita melihat tuh kayaknya gimana gitu. Ya apa ya melihatnya semua orang kalau melihat anak itu tuh pengennya jitak gitu. Ada ya berarti pernah diwacakan surat Al-Qadar lagi cilik ya. Karena ya barokahnya surat Al-Qadar diantaranya ya tadi arahullahu fi ma yuhibbu. Dilalah anak yang dibacakan itu ya setiap orang yang melihatnya itu jadi senang, tidak bertingkah yang membuat orang lain tidak suka. Wa kadzalika az-zaujah. Kayak mungkin az-zaujah itu istri. Mesti rapi. Idza akhadha ing dalam nalikane ngalap sapa man binasiyatiha kelawan ubun-ubune zaujah, coba kapan-kapan dipraktekkan. Wa qara'alan maca sapa siman alaihi ngatasi zaujah surat Al-Qadar. Arahu Allah taala maka bakal ningalaken hu ing sing man sapa Allah taala fiha ing dalam zaujah, ningalaken ma ing perkara yuhibbu kang seneng sapa siman hu ing man. Ya insyaallah bakal bantingi piring maning lah rapi ya. Jadi lamun lara dua rapi ya, dua punya istri yang bantingi piring terus kapan-kapan kecelu ubun-ubunane wacakan Al-Qadar. Ampiran mari. Kada kayak mengkono-mengkono keterangan fi tafsir Al-Hanafi dalam tafsir Imam Al-Hanafi. Wa alam lan ngerti sirayan anna surata inna anzalna fi lailatul qadar.
Setune surat Inna anzalna fi lailatul qadar iku ghaniyun iku bisa nyugi ya iku ghinan iku bisa dadi nyugiaken ghinan iku bisa jadi nyugiaken lil fuqara maring pira-pira wong fakir duit kang ate maca surat Al-Qadar sing akeh tapi tangi aja awan-awan wa izzun lan dadi kemuliaan lid du'afai maring pira-pira wong kang lemah wa daf'un lan dadi penolak lil bala'i maring bala. Jadi mungkin barangkali di zaman di situasi sekarang ini juga perlu membaca di samping tabarruk zikir-zikir yang lain ya li khamsatun utfi biha dan lain sebagainya termasuk surat Al-Qadar juga sebagai tolak bala ini. Wa daf'un lil bala dan mudah-mudahan barokahnya al-ashrul awakhir ya, 10 hari terakhir di mana terutama di malam-malam ganjilnya ini ada Lailatul Qadar ya. Mudah-mudahan barokahnya itu semua situasi sekarang bisa lekas membaik dan wabah virus corona ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dipulihkan lagi terutama umumnya bangsa Indonesia ini. Dan kita semua keluarga kita diselamatkan dari wabah virus corona yang sekarang sedang melanda bangsa Indonesia ini. Amin ya rabbal alamin. Wadaf'un lil balalan dari tolak lil bala'i maring bala wadda ilan tolak maring penyakit wal amrod dan piro-piro sakit wa amnun dan dari keamanan minal azabi saking siksa wa min uqubatid dunya lan saking piro-piro uqubah tu siksa dunia wal akhirat dan akhirat. Wa kana lan ana sapa qari'uha sapa wong kang maca inna anzalnahu fi lailatul qadr ana iku ala sihhati ngatas kesehatan wal afiyati lan afiyah. Jadi termasuk jaminan orang yang membaca surat Al-Qadar itu insyaallah dalam keadaan as-sihhah wal afiyah. Wassalamah lan keselamatan. Wa tanzilulan bakal temurun alaihi ngatas sesiman apa rohaniyah atau apa rohaniyah malaikat rohaniyah sarian hal cepet. Wa tujibulan nyembadani bulan bisa nyembadani apa al-qadar ing siman ajlatan kelawan cepet. Jadi di antara faedahnya lagi itu bisa membantu untuk diijabahnya doa-doa. Ya, doa-doa yang kita panjatkan di antaranya dibantu dengan surat Al-Qadar. Kama kaya keterangan zakaro kang nutuh Imam Sopal Imam At-Tamimi Imam At-Tamimi. Waqala dan ketika sapa ba'dul ulama sapa sebagian ulama al-arifin rahimahumullah taala li ahadil ikhwani maring salasinya pira-pira ikhwan batur. Ala uallimuka ala anatah wis ora meruaken sapa isun ka ing sira. Maukah aku ajari engkau Ismallahil A'zam ing arane Allah al-Azam kang al-Azami al-A'zama kang agung qala ngendika sopo ahadul ihwan bala nggih Iqra alhamdulillahi rabbil alamin. Mau tidak aku ajari aku kasih tahu Ismul A'zam? Ya, saya mau. Iqra alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qul huwallahu ahad. Ayatul kursi dan ayat kursi wa inna anzalnahu fi lailatul qadr thumma istaqbil maka kari-kari madheba sapa sira al-qiblata ing kiblat wad'u lan donga sira bima kelan perkara ahbab kang seneng sapa sira fa innallaha maka setune Gusti Allah iku yastajibu bakal nyembadani sapa Allah doa ka ing doane sira. Baca alhamdulillahi rabbil alamin terus qul huwallahu ahad ayat kursi ya dibaca lengkap. Nanzalna fi lailatul qadr kemudian menghadap kiblat dan doa dengan apa yang kau inginkan. Insyaallah innallaha yastajibu du'a. Allah akan mengijabahi doa-doa kita semua ataupun orang yang melakukannya. Wa man utai sapane wong iku akhadha iku lamun ngalap sapa man binasiyati man kelawan ubun-ubunane wong. Yuhibbu kang seneng sapa man sing pertama mau ing sing man kedua. Faqara ki nggo melet keting ki. Tapi syaratnya kudu ubun-ubun sing disenengi kudu digeceli wani beli. Jadi orang siapa yang memegang ubun-ubun orang yang dicintainya ya otomatis siapapun ini kita
kita misalkan terhadap pasangan kita, terhadap anak kita, terhadap keluarga kita, terhadap sahabat kita. Faqara alaihi, setelah kemudian memegang ubun-ubunnya, kemudian ia membaca. Faqara alaihi, maka maca sapa siman ali ngatasé siman. Maca inna anzalnahu fi lailatul qadr. Fa inna Allah taala maka sune Gusti Allah taala iku yuriku bakal ngweruhaken sapa Allah iman. Bakal meruakan ma ing perkara ahabba kang seneng sapa siman hu ing man. Allah akan perlihatkan kecintaan ataupun sesuatu yang ia sukai dari orang yang dibacakan surat Al-Qadar. Wa man utai sapane wong qara iku lamun maca sapa man ing surat Al-Qadar ba'da wudu'in, baca surat Al-Qadar setelah berwudu, qama mangka bakal ngadeg sapa siman bila dzambin kelawan tanpa gawa dosa alih ngatasé siman. Wa kana lan ana sapa siman iku kaya umi waladathu ummu kaya dinane nglahiraken hu ing siman sapa ummuhu sapa ibune man. Bila dzambin alai wa kana kaya umi waladathu ummu. Baca surat Al-Qadar setelah berwudu, dia berdiri dalam keadaan tidak memiliki dosa, dan pada hari itu dan dia pada hari dan dia dibebaskan ataupun diampuni segala dosa sebagaimana dia baru dilahirkan kembali dari ibunya. Wa qala Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, dan ngendika sapa Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili qaddasallahu sirrah. Dimugi nyuciaken sapa Allah sirrahu ing rahasiane Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. In aradta lamun ngarepaken sapa sira as-sidqa ing bener fil qauli ing dalam ucapan, fa'in ala nafsik, maka tetanggenana sapa sira ala nafsika ing atase wektu kira bi qiraati inna anzalnahu fi lailatul qadr. Barang siapa ingin ucapannya itu benar terjadi, ya. Jadi minta bantuan dirimu dengan membaca surat Al-Qadar. Pengen omongannya benar, artinya apa yang dia omongkan itu terjadi. Coba baca surat Al-Qadar. Kada kayak mengkono keterangan fid Durrin Nadim dalam kitab Ad-Durrin Nadim. Qalan ketika sapa ba'dul masyayikh, sebagiannya pira-pira masyayikh, man qara'a man utai sapani qara'a iku lamun maca sapa man surat Al-Qadar wa qul ya ayyuhal kafirun, lan maca qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad 10 marratin, 10 kali surat Al-Qadar, Al-Kafirun, Al-Ikhlas 10 kali ala ma'in tahirin ing atase banyu kang suci, diwacaken ning banyu, wa nudih lan dilumuraken apa bihi al-ma'ut tahir, wa nutihalan dilumuraken apa bihi ma'at tahir mau banyu sing suci mau, banyu sing suci sing diwacaken surat Al-Qadar, Al-Kafirun dan Al-Ikhlas 10 kali dilumuraken atau diciprat-ciprataken atau dilumuraken ala taubi ngatasé baju, ya, klambi al-jadid kang anyar iki sing wis tuku baju lebaran diwacaken. Lam yazal mangka ora gingsir-gingsir sapa siman fi aisyin ing dalam kehidupan mubarakin kang diberkahi madama selagine langgeng sapa man alaihi ngetep ing atase thaub. Jadi baju lebaran yang belum dipakai diwacakan surat Al-Qadar, Al-Kafirun, Al-Ikhlas. Insyaallah kehidupannya berkah. Dilumuraken ning klambi anyar terus tinggo. Insyaallah kehidupannya berkah. Wa fi riwayatin ukhra yang diterangkan di dalam riwayat kang liyan. Annaman ay wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat kang liyan annaman utai stuhne si wong. Ya, mubtada jumlah. Annaman stune wong qira'a kang maca sapa man ha ing surat Al-Qadar sittatan wa 30 marrah, 36 kali. Alamain ing atase banyu. Macakan 26 ning banyu, warusya bihi tauban. Warusyalan diciprat-cipratakan apa bihi banyu mau diciprat-cipratakan tauban ing baju atau kain kang anyar. Lam yazal mangka ora gingsir senantiasa lam yazal mangka ora gingsir senantiasa simaniku fi rizqin ing dalam rezeki wasi'in kang luas minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala madama alaihi selagine langgeng sapa siman alaihi ngatasé thaub. Pengen rezeki sing luas
kelambi anyar baju barunya itu diciprati wacaan surat Al-Qadar 36 kali. Kada kayak mengkono-mono keterangan fi khawasil Qur'an yang dalam pira-pira khawasil Qur'an, kekhususan Al-Qur'an. Wa min khawasi hada surah, dan ikut setengah saking pira-pira kekhususan ikilah surat Al-Jalilati kang agung annahu tawis tuhune surah Al-Jalilah iku anastuna surat Al-Qadar iku masyhuratun iku masyhur fi jalbil ghina ing dalam narik kesugihan. Jadi beli kudu pesugihan ning wiwitan sing gede. Tangi ngutuyul wis maca surat Al-Qadar. Masyhur ini. Annaha masyhuratun fi jalbil ghina. Bahwa surat Al-Qadar itu masyhur, mujarrab, bisa kanggo hasiat narik rezeki, narik kesugihan. Faman mangkau te sapane wong kanat iku anat, faman mangkau te sapane wong iku anat iku lamun ana iku lauka dhewe siman ilallahi taala maring Gusti Allah taala opo hajatun opo hajat. Barang siapa yang punya hajat kepada Allah falyaqra, mangka becik maca sapa man inna anzalna fi lailatul qadr. Pina maca ihda wa arba'ina marrah 41. Ini hajat ning Gusti Allah, dedonga maca Al-Qadar 41. Tsumma yad'u bihadad du'a, maka kari-kari dedonga sapa siman bihadad du'a kelawan ikilah doa. Donga engko mau engko donga mau diwaca pipira ihda wa arba'ina marrah 41. Jadi maca Al-Qadar 41 terus masa dongai 41. Dongai apa? Allahumma ya man yaktafi an khalqihi jami'an wa la yaktafi anhu ahadun min khalqihi jami'an, ya ahadu ya man la ahada lahu in qata'ar raja illa minka wa khabatil amali illa fika, ya ghiyathal mustaghithin aghithni. Allahumma tu Allah ya man tu zat yaktafi kang cukup an khalqihi sing cukup an khalqihi saking makhluk siman jami'an halis kabehane, wala yaktafi lan ora cukup anhu saking man sapa ahadun min khalqihi saking makhluk Allah jami'an, ya ahadu duhai zat yang ahad, ya man la ahada lahu duhai zat yang tidak ada lagi kecuali ahad itu hanya milik Allah, la ahada lahu, tidak ada yang tidak ada keesaan kecuali keesaan itu hanya milik Allah. Ing kota terputus opo arroja wopo harapan illa mingka kecuali saking panjenengannya Allah. Wa khabat lan ketuna rugi opo al amalu piro-piro harapan illa pika kecuali ing dalam panjenengan. Ya ghiyathal mustaghithin, wahai zat yang menulungi orang-orang yang meminta pertolongan. Aghithni mugi paringa pertolongan sapa panjenengan ing kula. Donga kiye mau diwaca ping pira? Diwaca ping 41. Wa yukarriru lan bolan balani sapa siman aghithni ping sab'a marratin 7 kali. Ya. Jadi setelah doa 41 setiap doa mau aghithni. Fa innaha mangkastuhune hajat iku tuqda iku bakal dituhoni apa hajat biidznillah taala kelawan idine Gusti Allah taala. Maka insyaallah hajat yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala akan dikabulkan biidznillah taala. Wa dzalika utai mungkono-mungkono iku mujarrab. Insyaallah mujarrab ini. Lamun sing gelem nglakoni mangga. Wa man utai sapane iku qara iku lamun maca sapa man ha ing inna anzalna fi lailatul qadr. Wa sa'alan tumandang sapa man fi hajati ing dalam hajati simman roja'a, maka bakal balik sapa man masrurul qalbi hale wong kang dibungaken atine, wa qudiyat lan bakal dituhoni apa hajate simman. Wa man katabaha wa man utai sapane wong kataba lamun nulis sapa man ha ing al-qadar, wa syaribalan nginum sapa man ha ing al-qadar. Maksudnya tu banyu sing ditulisi al-qadar lam yuro mangka ora bakal ditingali fi jismihi ing dalam badane siman apa ma perkara yakrohu kang ora seneng sapa siman. Jadi lamun duwe panu duwe apa maca al-qadar nulis al-qadar dinum lam yuro fi jismihi ma yukrah. Waman utai sapane iku kata iku lamun nulis sapa man ha ing al-qadar fi khirqatin ing dalam apa pipeh itu apa jarit ya. Min thaubi insanin saking pakaiane manusa ma ismi dalam sertane arane si wong wasmi ummihi lan aran ibue.
nulis Al-Qadar terus ditambahi arane karo aran ibue lah nulisnya bisa afaran kawan minyak za'faran. Tsumma tuya mangkari-kari dilempit apa alkitab apa tulisannya mau ya, sing ning jarit mau wa ja'ala lan dadiaken sapa manhu ing kitab yang dimaksud tulisan mau fauqa sadrihi ing dalam dure dadane ditaruh di atas dadanya kain yang tadi ada tulisannya tersebut yang ditulis dengan minyak za'faran wa wahalita yasimanikuna imuniku wong kang turu fa innahu mangka stune kelakuan iku yukhbaru iku bakal dikhabari ya iku yukhbari iku bakal dikhabari sapa siman amma saking perkara suni kang diagawe apa amma saking perkara suni kang digawe apa ma fi umri dalam umrah siman. Jadi khasiate iku ana firasat ataupun impen dia bisa mengetahui ataupun diberikan firasat tentang apa-apa yang terjadi pada dirinya selama usianya itu. Jadi apa-apa yang terjadi pada dirinya itu akan diberi firasat, diberi kabar ketika menjalankan tadi. Wa yakunulan ana apa alwat apa ngletak akan mau fi waktu istighraqi dalam waktu kermes iman finomin dalam tu lagi lali-lali ya. Zakaron kana au unta pada iku wong lanang kana sapa siman au unta atau wadan kada kaya mengkono keterangan fi khawasil Qur'an. Wa qala lan ngendika sapa ba'dul ulama sebagian ulama rahimahullah ta'ala man qara'a surat al-qadar alfa marrah barang siapa membaca surat al-qadar alfa marrah 1000 kali yaumal jum'ah dina Jumat maca ping 1000 lam yamut mangka ora bakal mati sapa man hatta yaron nabiyya sallallahu alaihi wasallam sehingga bisa ningali Kanjeng Nabi Muhammad ngimpi fi manamihi ing dalem turu simah. Tapi ping 1000 jajal kapan-kapan dilakoni ping 1000 dina Jumat insyaallah dalam tidurnya kapanpun selama hidupnya pasti nanti akan ngimpi Kanjeng Nabi maksudnya. Tambihani ay hadani tambihani wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Demikian mudah-mudahan bermanfaat. Insyaallah kita lanjutkan pada waktu dan kesempatan yang sama. Allahumma fiqh aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.